maring kebon, maring alas, nampingi galengan, dume langkah sing weruh patoke, kenang pacul malah patoke dijejek. Tanai tanggane nyuting nih dheweke ngambani. Ana mung ngene kowe? Toma minanas. Dadi pedagang curang. Nimbangi wak sekilo kudune 10 ons mung 9 ons. Toma minanas. Cumine wis bosok di sora tengah. Cumi sing apik-apik nang pinggir men sing payu-payu sing apik, sing bosok melu payu. Toma minanas. Kulake asline 8000 tapi ngendikane 10000 ngapusi karo sing tuku, golek bathik kakean. Toma minanas. Digaji nang masyarakat tapi ternyata enggak mewakili suara rakyat, kudu DPR.